Dek zaman berjuang, cur kelingan, anak perawan, cilik tak openi, yen wis gede malah ngelsi. Lah iya toh, zaman saiki malah ngono ya. Wis cilik diopeni, gede malah ngelsi. Tanda-tanda akhir zaman yang ngene iki. Pak. Kayak silap aku toh. Pak. Astagfirullah. Santai toh Pak, kaget. Mutal pira jane? Muntal matamu kuwi. Kowe cangkemmu sembrono tak batil lho engko. Sampeyan iki ya aneh toh Pak. Ngan nggih bendo. Jane sembrono itu suket apa pring? Wis rasa kakan cangkem, perlumu apa ngati-ngati aku iki? Ini lho Pak. Kula kan plecet. Daleme yu parmi pundi to? Lah wi bojoku iki arep lapo wae? Apa sembrono arepe? Aku jane mau kejengan Pak. Tapi sampeyan nek ngomong sing hati-hati, diwalek capeng cangkemmu engko. Bojone sampeyan nih ndutang aku. Loh, mosok toh? Nek ora ngandel bayar nang tangan bojomu iki. Yoga, urusanmu karo bojoku. Lah pengen nagih kono lho, mae pojokan lho. Dah aku. Ora mau urusan kok. Duwe bojok mbayar tanganmu kondo. Ngomong apa wae? Ya wis sun Pak. Yo. Beh, jane Parmi utang apa toh? Bareng ngelutok. Dek zaman berjuang. Mbak, ayo foto-foto sik, Mbak. Ayo. Masa kuwi omahe sing nek mbak-mbake. Piye ya? Wis tak takoke wis. Apik ya, Mbak, kameranya. Mbak. Laras griyane yu parmi. Iya, Mas, kuwi ibuku nyapa. Wong ning pawon, Mas, mlebu gak apa-apa. Ya gak penak aku Mbak nek mlebu dhewe, sungkan. Terus mbok kok nyelokne aku. Moh, aku repot. Ayo, Mbak, foto-foto neh. Ayo. Oh, ya tas silet. Mbak tonjokan. Apa neh tok iya ya kok enek sing ganggu. Moro dhewe kalau Mas, ibuku ning pawon. Iya toh, dikira rezeki malah nyuweki. Utrane puki. Duh. Yo, Aduh Par. Mas, alon-alon toh, perih iki lho. Karena aku. Wah, bahaya iki. Loh, Mas, kok sampean go balik toh? Wes gak sido, Mbak. Engko gampang.